Ya, Yo, gandeng iki sineng kuyung para pelawak-pelawak ya ditanjakke, Nduk, ditanjakke. Sapa? Mbak Mimin karo Mbak Apri keparenga tampil luwih dhisik. Ngono. Mas Gareng engko keri bagiane. Ngono. Ya. Kaya ngapa ya numpak praon, Nduk, kaya ngapa numpak praon. Jaiponge siap samekta ing gati sawega diri. Kaya ngapa, Nduk? Praune Mbak Princes. Ya, mangga. Dalu Mbak Princes Aprilia. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macangi. Oh inggih. Kepanggih malih. Pinanggih malih kala wawenjang ugi kelampan sowan mriki. Oh lha nggih. Wah, sajake duwe siri-siran karo kancane Mas Hafid iki mesti. Kok sing dandan dipol-polke Princes ya. Oh lha nggih lha nderekke sinten? Lah nderekke jenengan. Kok nek elek kok ra ya jenengan katut. Endi kok elek men ngono. Aduh deh. Ngapa kok meneng ae ngopo? Nek aku mung ayune mergo polesan, ayune mergo diselepke ning salon, ayune mergo suntik putih ngono ora kenggo kok aku. Terus aku sing penting atine kok aku. Ayu atine. Ayu atine. Nek ayu tata lair, heeh, kuwi wedine karo panase srengenge. Wedine dongos-dongos, wedine ireng, wedine jerawatan. Wedi nek disirik wong ngono. Ning nek ayu tata batin wedine karo panasing geni neraka. Dadi tindak-tindak laku sak laku srawung apa mestine bekti karo maratuwa karo wong tuwa karo bojo ngejeni kuwi ayu sejati ngono kuwi. Oh jan rasak baene. Iki sing diarani syariah ki ya ngene. Nek ngomong kok waton lho kowe iki. Maksude ora sakbane lho Pri umpamane. Piye? Aku pesinden. Sapa to sing ora ngerti kondange Mimin? Ya. Nang kono nek wayangan. Mimin, campur sari. Mimin. Ketoprak. Mimin. Pasar gabus nek maling. Anu ya udu aku. Lah, ning setore karo aku. Oh lah, padha wae. Maksude ngene lho Pri. Tak ibaratke kecantikan seorang wanita itu manakala bukan dia menjadi pejabat yang tinggi. Ya kuwi cita-cita boleh-boleh saja, sah-sah saja. Atau Gusti Allah ngijabahi. Ning derajat tertinggi seorang wanita adalah justru ibu rumah tangga. Dadi ibu rumah tangga yang baik. Tur wong wedok terutama ning ibu kuwi madrasah pertama untuk anak-anaknya. Nek mbok niki sregep ngibadah, insyaallah putrane ya sregep ngibadah. Nek wong wedok ki manut karo bojo, anak-anak ya manut ora merosal. Nek mbok niki pinter, rajin, telaten, jaman ngandeki wonge ora wegahan, putrane ya sok gesit. Lho. Lah nek mbok-mbokane kaya kowe ngono kuwi sok nek anak-anakan apa ya, Lek? Nek metu anak metu apa metu sapi sak kandange apa jaran sak andonge. Ya gumantung sing ngekeki winih. Winih. Upamane ya, upamane rahimku subur. Rahim. Upamane rahimku ki fertil, subur, heeh. Ning umpama kena Bali ya, umpama kena Bali. Umpama rahimku subur. Bahasane muncar fertil. Umpama meneh aku ki digarwa Pak Kusni, umpama. Wah dene kono
ora iso berontak. Amin. Amin. Umpama aku digarwa Pak Kusni, ayo kaya ngapa subur aku nek cara sawah ki ora dipacul rak ya cengkah. Lho, Cengkar. Cengkar. Dadi beliau cengkar dadi paribasan ora ono humuse. Dadi tugase Pak Kusni ya macul minimal seminggu 3 kali. Lho, iki cara wong omah-omah lho. Kuwi cara carane sawah. Sawah. Ha ta, Mbak? Nggih. Iya ta? Nggih. Cara carane sawah. Lah upama aku ki terus karo Mimin, apa sewengi ketemu? Direkodo ya nek jenengan mboten paham kula duduhke nggone. Lah, Kok wayahe macul kok gur kebak tunggak jati. lho. Ya dipacul ya dibanyoni. Oh. Lho. Nek pengen putrane iki soleh-soleh kah banyune ya kudu banyu sing becik sing ateges. Banyu peceren. Kok banyu pecel ateges kene lho. Piye? Garwa kuwi lek kei pangan kanggo garwane, kanggo bojone, Heeh. kanggo putrane iki nek iso aja katutan barang sing haram. Upamane, Lah, upamane hasil korupsi, utawane colong jupuk, heeh ngrusui nggone bandane tanggane, dikeke anak wak lemu-lemu, ning lemune iki kandhanane merusal. Mergo geteh sing mengalir, geteh reget. Oh. Lho dadi penyane banyone aku ya ngresik. Iya, iya. Lho ngono ki. Aku kudu goleke pitung sumber iki. Lah iki sumber lah ya. Iya. Panut diayu kene mung sak-sake ya nyun sewu ya aku ora sombong ayune kan ala. Pentelmu. Mbok biasa wae Mbok ngono. biasa wae iku padune ya mung nutupi kelemahane ya. Aku mau lho, Pri. Ngapa? Awan mau aku rung maksimal lho. Lah ngapa? Makane bayaran awan makan ora tak tampa. Mergane Tak balekke Pak Kos nih. Pak Kok kula iso? awan mau rung maksimal aku iki. Nyambut gawe geradakan ngono wis pokoknya kula ora maksimal. Kula wangsulke Pak aku ya ditampa kono nih ya ora apa-apa. Aku ya sepedhake kancane aku ya ora masalah. bukannya lunas dhisik-dhisik. wis. Wong edian. Ngapunten lah aku nek penting kan ora nampa mau. Nderek Ora napa ndedong. wis sak weke ning pandangan ini ya. Nyuwun nderek ndedonga. Kagem temanten kekali. Mbak Diana kan Mas Diana. Hafiz. Nggih kan saking Kepulauan Riau. Mugi-mugi dadosa keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Nggih. Nah, dongane simpel, Simpel. gampang. Nek mijil putra nek lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan. Lah kok tak nganggo tenan ngono iki. Lah aku nek salah kedaden ngeten iki piye? Oh iya. Lah. Iku ana carane apa ora? Nggih, Ana wonten. syarate apa Wonten. ora? Nah. Apa piye syarate? Putra ki kakung putri padha Padha wae. Heeh, sing penting bangun miturut ning Ning. menungso rak dimenangke Budidaya. Budidaya, nggih. Iya. Ya aku gandeng wong Jawa ya ilmu titen nggih. Ilmu titen, ilmune wong Jawa biyen. Nek pengen di anak lanang, Ya. nyun sewu bar kumpul bojo, wong wedok aja langsung menyat ning kamar mandi, miringo ngiwa. Miring ngiwa ngono kok hormon testosteronnya kan lebih dominan. Beh. Hormon tes iki menurut aku ra mung lambene Mimin lho iki. Ngilmu. Kedokteran. lah. Kedokteran. Jadi, hormon testosteronnya lebih dominan. Ya. Jadi miringo ngiwa Ngiwa. anake cenderung Dominan laki-laki. laki-laki. Hmm. Terus? Ning nek pengen di anak wedok, bar ngono kuwi miringo nengen. Ngono. Kuwi men zat asamnya lebih dominan anake wedok. Wedok. Nggih, dadi Lah mbokmu dhisik piye lho lek kok kowe iso metu kok ngono ki? mbokku kan jek melu mara tuwa to. Heeh. Dadi bar ngono ki gedruk mbokku dadine malah mbuh. Dadi mah gedruk. Penak tenan. Dadi malah ya seneng ya ngono ki wong. Mula wong Jawa iki kabut, jenenge wong Jawa agamane ya kudu diudi, ning Heeh. Jawane ya aja ditinggalke. Oh iya, Ngono wong lho. Jawa aja nganti ninggalake Jawane ngono kae. Nek ilmu Jawa ki ora ngono, nek kuwi ilmu kedokteran to. Nek pengen dhe anak putra apa kakung, glundungno tampah, kok nek tampahe mengkurep kuwi anake lanang. Mengkurep lanang. Glundungke tampah nek tampahe mlumah kuwi anake wedok. Wedok, soalnya wong wedok ki Kuwi nampa titikane kaya. ngono kuwi nek mengurep lanang. Nggih. Nek mlumah wedok. Lah dhisik mbokmu glundungke tampah cementel pager. Dadine malah mondo-mondo. Temengsan ngono lho. Mekewu. Bakune ya mugi-mugi temanten sarimbit manggih bagya Iya, mulya. amin. Sembodo ingkang jinangka jumbuh ingkang samya ginayuh. Nah, ta iki awake dhewe ku nek ora bener ya mesti benerke bapakne dhewe, Pak Gareng. Sing penting awake dhewe miturut kemampuane dhewe. Iya. Nek wong tuwa kan ilmune kowe sih ana tatarane meneh iki mung saka paribasan beritane saka Mbok Bakul Sinambiwara mbok menawa ana sak perangan sing ra bener ngono lho kuwi dibenerke pakne dhewe. Iya. Apa ben dibenerke saiki apa piye pripun Mak Cange? Emoh. Emak. Mang pernah ke? Ning aku ngene Mbak Mimin, Mbak Princess. Nggih. Iki mau
Bapak Supardi wis Pak paring dawuh sing kagungan kersa mantu. Gek grapyake Wis ra umum. bungah seneng bombong panjenengan iso nuju keparinge Bapak Supardi. Matur nuwun. Sekalian. Nangis. Saking panjenengan pun pancen kasingan pun dilunasi Pak Pus nggih. Ning entek kula nggih tumbas seragam menika. Alias kula dadane ora apa-apa sing penting panjenengan tresno. Pun kula tenan jujur iki Pak. Ya yo kula crita piyambak. Heeh. Kanca-kanca mau aku tombok ning ora apa-apa. Wetekno ler nglumpuk. Kogone Pak Pardi dana 300 tak gawake wong 18 moke lah itu. Karang etok-etoke lho Pak Pardi ki dana pira-pira manut. Lah, Meneng sing tak omongke 300 sing punjulane ra tak critake kok. Jenenge dagelan ya ngono men itu sih kawelasan. Lehmu obo mayuta-yuta dituruti kok ora ngetok-etoke lho. Senengane. Jenenge wong wedok ya sing diketokke sing sithik ning tabungane akeh deposito ngono kan. Wedok Ora kabeh meneh. diumumke, bar kono butuh gede mak pletuk. nah. Wong wedok Sing penting panjenengan kaya panjenengan ini disyukuri. Nyatane bulan ini luar biasa. Jadwalnya penuh. Tepuk tangan kagem Mbak Mimin saha Mbak Princess Aprilia. Oh, hebat. Ikon Klaten. Kowe lho kudune bersyukur saat. Nah, saat atase Sukimin lho iso hayune kok ngene. Aku lho sing wedok asli kan. Pri mbok umume ae Pri. Lah piye? Kaya bolong-bolong wedok asli. Wong lemu tetak ning randu cepogale keterke aku kok. Itu asli. Tetak ki piye ta kon dhisik kur dikerek kunir kok. Dhisik. Ana cah cilik rato iki. Kowe mancing aku apa masa aku ngomong Pengeten. Mbak Princess, Mbak Mimin, Nggih. supaya terekspos temanten kekalih disuwun tindak mriki. Oh, Ah, Mas nggih. Hafid sekalian Mbak Diana. Mbak Diana. Mbak Diana, Mbak Hafiz. Kalau bahkan sing putri yo interaksi ini- cantik, sing kakung yo ganteng. Ya. Satu yang saya lihat dari temanten pria, Heeh. beliau adalah welcome banget. Oh iya. Waktu kula kalian kanca-kanca datang sak perangan mesti ulah lanang dandan wedok jijiki pamane ngono ki ya. Tapi beliau sangat welcome. Antara welcome sama berminat saya nggak tahu ya. Oke. Sepote salam hangat nggih. Wis mau Wis, salam. wis, Oh, kowe berarti ra live streaming kowe. Pruk kowe. Ora. Oh, dikirake. Nggih, monggo. Ya. Monggo Mbak Diana. Yo Mas Gareng sing Mas Gareng. mapak. Ayo. Temanten Mbak Diana. Suba Mas manggolane. Hafid kaya ngapa? Dikirake. Monggang. Monggo. Oh, cucuk lampahe. Mau ngopo? Opo? Caudronan, Lek. Awan mawe le kiring ora kaya ngono kuwi kok. Iki kok malah merosot. Oh, alah. Ki Suba Manggala tindak lon-lonan sinambi sesingitan amargi selak konangan le nyolong pitik lon-lonan alon brabas kok mandek pipis sik barang. Nek awan mau Mas Hafid ngono ngujus ya sing mlaku. Netrane Sang Suba Manggala katon blalak-blalak. Kok rada oh kerong bae. Tiga mek. Kok ya manut men to nganteni. Ora ngerti tradisine ini lah ya manut to. Ya, Mbak Mimin sing nanggapi. Ya. Monggo Mas Hafid, monggo. Wis. Mbak Diana, monggo. Piye, Reng? Oh, cacak lumpuhe iki apik ya. Cucuk lampah kok cacat lumpuh. Manten iki sopan. Heeh. Aku wis tau delokne manten dadi Suba Manggala. Deloke piye? Delokne lah wong kula mboten ngerti saline lah kula nggih melu anu campur sari. Heeh. Saline ten pundi? Heeh. Lah mosok dibedol niku kula kan ngirape dipocok. Iya. Anu Suba Manggalane ora teko. Lah kula mboten ngerti saline to. Lah kula menggok ngiwa. heeh. Kula ki Mas nengen kok ngiwa.
matane. Mas, apa kalau Mbak Diana pakai bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Oh, enggak bisa bahasa Jawa? Belum bisa. Mohon maaf itu inil-inilnya dicekleke dulu. Iya. Ya. Ini mikrofon ini ya. Bahasa Indonesia inil-inil. Ini mikrofon tapi dalam bahasa Jawa wadah kondo. Nah. Ini namanya saklar. Mas Hafiz, selamat malam. Pakai mikrofon Mas Hafiz. Bagaimana perasaan Anda melihat suasana dan juga kebudayaan Maligini khususnya seni Jawa? Maligi khususnya. Sangat luar biasa. Luar biasa. Sangat luar biasa. Kalau saya cantiknya untuk... luar biasa, Pak. Biasa aja. Biar beliau sing netral lah saya dibujuki ya, Pak. Ya. Luar biasa. Oh, makasih Mas. Makasih. Arep apa? Makasih. Sajake Mas David ki ngantuk emang. Mas, apakah masih ada yang seperti panjenengan satu aja? Kayaknya nggak ada. Ya, kamu carikan, Mas. Enek lho siji. Neng ndi? Nusa Kambangan. Arjukum. Ya, saya maaf Mbak, ini udah hak panjenengan ya Mbak, saya tidak mau menggoda. Tapi jujur dalam lubuk hati yang paling dalam, rahim saya terkoyak. Takon nono priya takon Mas. Kowe iki kleru nek cerak Mbak Diana ki. Ngapa? Kowe iki kudune cerake karo Mas Hafiz. Mas Hafiz. Sing semuhrim padha Lah. lanange. Nek karo Mbak Diana bahaya kowe. Bahaya. Kowe kudune rene kowe. Lah kowe rene aku tak rono. Oh ya iki. Sayang nemen. Harapan ke depan. Harapan ke depan. Penyan tinggalnya di Jakarta ya? Berdua di Jakarta. Tapi sering mudik ke Klaten. Kalau pas penyan mudik biar Mas saya yang nemenin ya. Ya iya no, kok lek ngancani ngarit sapa? Wong wedok kok ngedrek. Lah iya toh. Mbok wong Sekarang kaya tanyakan Mas Hafiz. Mas Hafid, mau tanya sedikit mawon nggih. Ya. Cek jenengan, cek jenengan. Ya, tak Apa ada. yo. Yang Mas Hafid cintai dari istri Mas Hafid dari itu, Mbak Diana. Itu apanya, terus bagian mana? Lah iki. Mas Hafid yang dicintai Mas Hafid ke Mbak Diana itu apanya? Bagian mana? Bagian mana? Kalau urusan cantik, wong Kepulauan Riau ya banyak yang Cantik. cantik. Ya. Jakarta ya cantik-cantik. Kenapa Tapi harus pilihannya bidadari jatuh dari kepada- Klaten? Dari Klaten, dari Bono, Tulung, Klaten. Kenapa? Loh, pasti ada spesifiknya apa gitu. Yang dicintai. Biasa saja Mas, yang jawab biasa. Santai aja. Pokoknya Santai aja. acaranya sudah menurut santai. naluri Mas Hafid. Orangnya sederhana dengan humoris. Orangnya sederhana dan humoris. Rungokno. Ternyata seorang pria itu mencari pasangan bukan karena cantik saja, Lah. tapi humoris dan sederhana. Bojo ki sing wonge sederhana, ora foya-foya, ora entekke sertifikat. Bojo kok ngetek sertifikat Ora, rakyat. Pak, ora. Iya. Coba kok ndek mantu ayu bendina ngemol terus. Lah iya. Lali kewajibane. Kewajibane. Lalu di anak. Lah iya. Karo martua mamah. Mama. Lho, ora sakit hati. Kaya ora nyengkakne to. Lah iya malahan ngono kuwi. Kok aku tenan kok karo mbok demo ki Sapa? sprene lho. Lah piye? Piye to? Aku nganti kemropok dek malam pertama. Pertama, tuwekane malam pertama. Ha sprene lah. Muga-muga Mas Hafid karo Mbak Diana ora nglakoni kaya aku. Lah ngopo? Wong kamar manten iki wis dihias. Heeh. Dihias. Kayak kembang setaman. Kamar temanten dihias. Heeh, kembang melati wangi. Bunga Wah, melati. iki wis pokoke arep ngowes. Temune kan ya awan. Heeh. Bengi pokoke Eksekusi. ana arena dan juara. Alhamdulillah, Bos. Ngopo? Bengi iki tak buka kamare cah cilik-cilik iki turu pirang. Lah Apa ponakan enek? Laki. Ponak-ponakamu. Heeh. Tek yo ora wong yo kei kesempatan ku lho. Heeh. Sik tak incim ku bengi awas titenono. Heeh. Ayo menggeh-menggeh kowe ya. Ayo go turu cah cilik-cilik ponakanku nginep. Apa enek wong manten anyar kok turu ning nggon ada beras. Iyalah, Mas David yang dicintai itu apa mau jenenge? Bagian apa? Sederhana,
dan Humoris. humoris. Nah, Terus bagiannya bagian mana? Nah, yang mana? Boleh diduding. Duding, ditunjuk, tunjuk. Duding ya. Bahasa Indonesia diduding. Bagian mana Mas Hafid? Kan gini Mas, contoh saja. Pacar saya suka kan bukan karena wajah saya. Pacar saya itu sukanya karena betis saya. Karena kempolnya gede gitu. Tapi Ya. secara fisik yang penting secara hatinya beliau sama humoris sama sederhana loh. Ya. Kalau Mbak Diana, Nah, pasti kan kalau Mbak aku Diana. punya cita-cita suami yang orangnya bertanggung jawab. Saya suka lelaki yang tegap badannya. Tegap badannya. Saya suka yang suami yang cute. Orang sing jawab kok malah kowe dan Mbak Diana. Mangsane sing dirabekke kowe apa piye? Aku kemana kowe rabi karo aku. Oh, Iso meteng mesti ora iso Ngetok kaya jabang bayi biasa. Lumrahe, Lumrahe. Metune. Mesti prematur. Kok prematur piye to? Urung wayah iki lho. Pitung sasi lahir kula prematur. Oh, kok temperatur. Lah kuwi lahir ora jabang bayi. Apa? Prututmu abang. Petelot. Kok gur petelot iki? Lah iya. Mbak Diana, silakan. Mbak Diana lho le jawab. Sing ditanu Mbak Diana kok le jawab diare iki mah. Mbak Diana. Mbak Diana, iya. Mbak Diana. Sabar, Mbak. Iya, dipikir dulu. Yang dicintai dari suami Anda itu apanya bagian mana? Kesabarannya, Mbak. Kesabarannya. Oh. Terus bagian mananya? Kayak ribut Ngapa? kesabarannya. Wis sabar tenan. Lah piye? Yen ditagih utang. Kono mama ya sabar kok. Iya. Kudune le purik rak sing wedok to. Lah kono mas sing purik. Mbak kono gur melu. Mangga. Monggo Iya. Mbak Diana. Ada yang mau disampaikan untuk saudara warga sekitar yang sudah mendukung dan mensupport penjenengan berdua dengan terlaksananya acara sedari kemarin tadi siang sampai malam hari ini atau mungkin sampai next boyongan ke Kepulauan Riau. Untuk semuanya saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih karena berkat Anda semua acara yang dari kemarin berjalan lancar. Tepuk tangan kagem warga Tlogowono Bono saha Beji. Mas Hafid barangkali mau perkenalan dengan warga sini begitu. Ini 2 kelurahan loh. Kok 2 kelurahan? Kelurahan Beji. BO Beji karo Bono. Iya iya. Perkenalan besok itu 1 hari ndak rampung. Diwakil Sekarang ning wayangan. ngilas. Nah. Perkenalan. Nama saya. Kamu namanya siapa? Tak kentung-kentung. Apa? Kentung-kentung. Ya perkenalan biasa aja Mas Hafid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin perkenalkan, nama saya Hafiz Syaputra, asal dari Kepulauan Riau, Kabupaten Karimun. Itu pulau yang paling di dekat dengan Malaysia, ujung ke ujung 1 jam udah sampai. Tapi Berarti depannya laut. anu nggih Mas, pencet dhewe ngoten nggih. Pencet itu loh. Pojok, pojok ya. Aduh, angel men basa Apa ini bahasanya pencet dhewe. Jadi lebih dekat ke Malaysia daripada ke Pekanbaru misalnya gitu. Oh. Nggih. Jadi aksesnya lebih mudah ya, lebih mudah juga. Misalnya kalau belanja gitu ke Malaysia dekat, Singapura Saya dekat. Hongkong, Singapura tuh sering. Wah, kowe kuwi Tuku togel. kuwi ra kena nek Bapak polisi lho. Lanjutkan Mas David. terima kasih tepuk Sudah. tangan Oh, kagem Sri Atmojo temanten Iya. kalih matur nuwun. Satu kata terindah untuk istri Anda tercinta. Untuk Mbak Diana, satu kata terindah. I love you. Ya, Mas, kok yo kenale karo Mbak Diana. ora sing banyak iki kok malah banci-banci gitu. Lah iya. Ya nek wedok asli ra tekan atine, Pak arep ngomong ngono. Nggih. Nggih matur nuwun Mas Hafid Terima saha kasih. Mbak Diana. Iya. Terima kasih. Iya, Request bahagia apa? selalu. Bahagia selalu. Dunia akhirat. Bahagia Amin. selalu. Request lagu apa?
Mas. Ini karena di streaming. Iya. Apa lagunya? Pop boleh, dangdut boleh nanti Apa kalau lagunya Didi Kempot. apa? Lagu yang lagi ngetren juga ada. Apa? Ketek peper. Ya ora nggo lagu nganten pri, lek lagu kaya ngono kuwi. Rio kono ora mudeng. Ora Lagu ketek peper. Ojo dibandingke. Oh, Ojo dibandingke. Oke, Oke. Oh, ngene iki lho, Bud. Mantene aja dibanding-bandingke. Yen seneng karo iki ya mung iki. Iki. Dadi sik ditresnani iki ora enek wong wedok liya sing ayu kejaba bojo. Mbak Diana. Ora enek wong lanang bagus kejaba Mas Hafid. Ora kaya kowe. Lagu kok kono we aku tresno kowe. Umunan tresnoku tenanan. Wencen yu kowe pancen ayu. Pembuten. Ana Apa kuwi? Ayo, iki ora rusuh. Ayo. Iki cah cilik-cilik. Tempe, terik, bumbu santen. Kak, nek iki mau ora. Duk. Tuh. Oh, lah. Aku dhisik rayu bojoku ya ngono. Berarti dia senengane iki nek terik dibumbu santen ki Heeh. ora rasah jajan nang omah orang tetekke dhuwit Ya. tetep nang omah rasa jajan. Terima kasih Mas Hafid, Mbak Diana. Ya. Leng joli. Apa? Eling aja lali ya. Jadi teh Mas. Wong riyo. Kok terus anu kok kaya kanca SD ae Mas aku. Kok minta uang kaya Duit ki ora mung dienggo jajan apa nggo tuku. Terus Duit ki DUIT. heeh apa kuwi D? Doa. doa, usaha. Usaha. Iman. T. Takwa. Doa, usaha, iman dan takwa. Saya kemarin bertemu mantan dari Jakarta ya gitu. Wah, orangnya seneng. Saya dikasih 200, Wah. Kan ke Jakarta. Kepulauan Riau kok. Oh, wes pindah toh. Oke. Oh, enggak ada urusannya. Kita kono langsung sawer. Ya kalau nganten kono dhewe. Iya. Kene modele transfer kok. Ini cuma bercanda. Lewat dene tenan? Lewat dene tenan? Ya alhamdulillah. Terima matur kasih nuwun, matur nuwun, Mas David, Mbak Diana, terima kasih banyak. Semoga Gawannya langgeng. jangan lupa Mas Hafid ini gawannya tasnya Kuwi ada. Lancang. Terima kasih, Mbak. Lah aku kok lungguh apa? Diana, Diana kekasihku. Ayo dinyanyi. Bilang pada orang tuamu, cincin yang bermata jeli itu tanda kasih sayang untukku. Di desa Bono ku temui Ya. gadis manis putri Bapak Supardi. Cantik menarik menawan hati, Diana namanya manja sekali. Waktu aku mengikat janji, ku berikan cincin bermata jeli. Apa kok tidak ape-ape? Aku ki ngabani kuwi kuncine. Do fa sol. Ora mau jiroji. Yen kuwi gamelan. Apa kok mau jiroji? Saya sukanya sama Hafid itu piyaine apa ya? Sabar. Sabar. Ya ini sabar. Smiling fish, don't to membumi atasnya pejabat. Ya. Don't to membumi. Duit. Apa Pak? Duit. Dan Mbak Diana, ya ini kalem, Sederhana. sederhana, Sederhana. dan apa kayak jenengi back to nature. Back to nature. Kayak kowe back to nature. Kembali ke alam. Jadi kuwi ngono-ngono kuwi nganggo alam kabeh ya. Alam kabeh. Sikatan. Sikatan aku nganggo deplok jenenge kuwi botol. Terus nek sabunan nganggo lerak. nganggo lerak. Nek maskeran wajah berarti nganggo letong. Ya ora letong, Pring. Jadi kembali ke alam. Lulur ki lho apa jenenge lumpur ki lho mandi lumpur ora. Ndut Karo kanca sak profesi mbok ya sing Tapi Lah, apa Pak? penak dirungokne tamu ya ora. Lah? Kok lulur nganggo letong. Lah, ya apa? cetakno, Ngono Pak. kan ya letongnya enak ora? Letong. Enak ora? Ya ora to. Oh, wis tau mangan berarti. Mak le.
Lho. Lah kowe iki ya bener nong. Takoni letong ki. Lah ya kok ngandane sing apik. Letong sepiring ditumpang loro kowe gelem? Eh? Letong sepiring ditumpang loro. Emoh. Arep mbok pangan dhewe mesti. Mutiar. Enek letong sepiring. Heeh. Ditumpang loro gelem ora? Emoh. Emoh. Arep mbok gaglek dhewe. Kok ngejak bola lho. Ngejak bola. Genah. Rupe Pak Kos ini genah pilah. Kok pilah? Aku. Heeh. Koncoku luwih akeh. Ya. Seragamku abang, koncoku yoga-yoga luwih akeh. Heeh. Terus Mbak Sinden genah pink kabeh. Heeh, jambon. Sampean karo Mbak Mimin Iya. kuning. Heeh. Mung sing ra duwe kanca ribut. Seragammu ki melu spray apa? Korden. Kok kaya kelambu kamar mandi ngono to? Alah. Ya. Nek ya semangat ya. Guyon-guyon karo Sinambi nyanyi ya, Pak. tetembangan. Nyanyi, ya. Sinambi tetembangan engko diaturke engko. Heeh, dibanding-bandingi engko kanggo sing sepuh sik. Sepuh sik. Iki nanjake karo Mbak Princess. Princess Heeh. Aprilia. Heeh. Ya, warase Slendro Mas Welut. Ah, Slendro kene le. Ah. Ya, aja kono. Ya. Monggo lagune apa, Nduk? Kene wonten pamundutan. Kodang kuning utawa nganggo sesideman monggo Oke. tak semanggake. Cek ya timbani lho Pak, aja negake lho Pak. Iya iya wis Jenenge. santai wae. Wong ayu kaya apa godane akeh to Pak, nek jenengan terus ngalek. Tenan Mas Kus ini mau ngendika dandanmu mbok pol-polke. Aku ki mbok apa peminan mbok nonge. Dandanku mbok aku ya rumangsaku ya biasa nang ketok mencok Comor. anu cemlorot Cemlorot rambutmu mbok jeli toteng kretip lingso. bintang ta mbok delingso cerai. Iki kudu lingso ya Pak, cathak. Kaya ribut ora duwe parfum setet hairspray. Weleke ya jegrik kabeh. Ya nak. Ya, monggo Mbak Princess. Nadyan wujuh temung peksi. Tepuk tangannya mana kagem Mbak Princess Aprilia. Nadyan wujude mung manuk. Senajan wujude mung manuk ya. Ayo peksi. Kak terus ya pas. Apa ada wong wedok kok gawa tang. Kok gawa tang? Gelu. Moci roci. Malu Mas Kus ini kudu ngerti titi laras. Iya. Aku sing mudeng Nano piye? Moci roci. Nadane kowe ora pindah kok kowe mau jiroji lho. Ah iku apalku ya mung kuwi. Apa-apa kok ora beneran. Melu kene iki tenan aku dengi kewirangan lho, Bri. Lah ngapa? Ditimbali Mas Ragil. Heeh. Dadi gareng iki ora kajenan. Apa gareng kok klitah-klitih. Mudeng wayang apa ora lho? Ya mudeng kula gareng niku Bali ya. Iki lakone laire Semar. Lah kowe kok klitah-klitih. Ya lah. Semar agak laku Aku gareng wis. Bali. Alah tiba. Lahir Semar kan gareng dong metu. Yo metu. Pak kowe lagi lahir. Lah iya. Aku klitah-klitih ya bener sik nonton. Aku meh Bali diganduli. Wong iki ora ngetokne anu lho. Ora ngetokne Ponokawan. Iya. Aku iki klitah-klitih ya diceluki. Terus aku kondang nang ngono Mas Ragil. Kondang Kondang apa? apa? Gareng moji roji khusus. Khusus Ya. Nano Akiwite lineng. Kowe gorai. Hah? Iki ngendi? Iki gorai kok terus Tak aku parfum. iki digorai ngene lho. Lho ngene. ngono to. Kok terus nggo. Ora ngerti. Tak darakku nggo pelicin makune aja. Kok pliket. Lah iya.
Apa meneh dutuk-tukan iki ora prayu. Lah, ayo wong nyileh delok. Aku tak nyemangati kanca-kanca musikus. Semangat ya, Cok. Nah, nyambut gawe sing tuajuh. Kaya aku sampeyan ki paribasan munggah jam 10 tekan jam 3 esuk tetep semangat to. Niatke ibadah. Nek tok niatke golek duit ya tok mung duit tok. Ini nek niat ibadah itu sedulur, itu keberkahan, mulih disangoni, wetenge wareg. Lho nek wis komplit. Pak Parti mang tambahi nggih, Pak. Mengke nggih, Pak. Tambahi culek iki. Lho ono jenenge tambahi donga pengestu itu. Suara kok apik ya ngono ki biyen sing wis sekolah ki ning endi to? Lho, gurune siapa dulu? Gurune. Guru iki masane. Mbak coba kon nonton. Duwijo. Sang. Ora sah dipromosikan. Halayak ramai sudah tahu kemampuan dan apa jenenge elektabilitasku. Elektabilitas, elek tok enek. Jadi memberi kesempatan dengan Mbak Princess junioripun. Atau Pak kaya Pak Gareng ya ngono. Nek nggon bagian mayar kan aku sing iso dadi nek misale nggon nangel ra iso aku sambat kowe ngono ta. Itulah peran seorang guru. Lah iya. Halus manis nang Wah, lah iki nggo nangel iki. Angel iki ngono. Ini tadi masih terlalu simpel. Sing sederhana to, Pak. Nah, Ngrungokne suarane Apri, sinambe mangan duwet. Anggur duwet. Wong tuwa iki duwet. Nggon aku mantu kae iki dunene wong jagon. Lah ngopo? Lah wong ya ekonomi lemah mantu. Iya. Ora kaya Pak Parji kena anggur. Heeh. Men aku tak suku duwet. Kayak ngunduh ning sarean kae. Kuamu kabeh dahar ki biru kan. Lah ya, wong rekake kowe melu-melu kan rekake kan nduk apa nduk jenenge anggur ijo kan. Heeh. Diganti karo kono peh padha ijo diganti blimbing wuluh. Tamu ya malah kir-kir kabeh. Nyuwun senjata pitulunganipun, Bu. Oh iya mangga. Aja kuwatir. Aku ra tido-tido maneh anggenipun bimbing sliramu. Sembah nuwun Ibu, bubruk. Budus. Bismillah nyuwun izin Bapak nggih. HP nipun dipun siapaken kagem nyuting kula kagem mengke ten dalem kanca sadheripun sare. Oh suarane Mimin ki guru iki kaya ngono karo bocah wingi sore bocah kencur sing agek belajaran. Iya. Kaya ngapa? Ditata to napase wis. Suarane kok anjlok. Ora suarane kok enek sing lanang enek sing wedok. Dhuwure kecekel. Nada rendahe kecandak. Aja ngantek merucut. Lah, kowe nek ra wong mumpuni jenenge range vokalnya ora nyandak lah. Ora nyandak. Nek vokalnya nek sing suara tipis-tipis ora nyandak. Ora nyandak nutup wirang. Ora nyandak yo genter. Kowe ae Pri, sak klimah ngene sudah dadi bingunge wong akeh kok mesake piye mbono aku. Pak Kusmi. Apa? Aku sayang kamu. Oh. Aku dicita-cita bojo dalang rung kasembadan kok, Pri. Kok ya banget. Goleki si podang jana. Ngapa? Urune ki ndak ganggu kowe laler ijo ki mau kliwar-kliwer. Walah. Dek mau ya urung enek apa-apa mbasa wah lah pusate ning kene. Lah masamu kene batang kok piye kok ana bintang tamu kudune dikruyuk penonton penggemar bintang tamu dikruyuk laler ijo ya kok banget. Iba bengeng tiku iki kancane do gelungan kok
gareng ki anu dhewe ki ora pekewuh ya. Lah iya. Ndak pundi, Bu? Ndak pundi? Iki kok gayeng meni. Iki aku arep nang daleme Pak Pardi iki jare mantu. Ya leres meni kadang Mbak Diana kali Mas Hafiz. Muga-muga lancar kali ing sambikol. Dalange sapa to iki? Kikusni. Kikusni kesdik saking Lah panjenengan paring asma sinten? Kula Endang Suparmi. Oh, Endang Suparmi. Nggih. Nami kuno nggih menika. Nggih. Dadi niki dalange Mas Kusni Kasdut. Kasdo. Kikusni kesdik Kasdo Lamono. Tadu Kasdut. Nggih ngapunten nggih Pak. Ora apa-apa. Ten YouTube nika kula nonton. Heeh. Kok bagus niki kalih ten YouTube. Njaluk dicium, Bre. Aduh, sayang sih. Alah ora apa-apa kaya dek iki lho. Ning semangkake gelem tak sayang. Ini le. Kok kongkon anake remuk. Aku mau ya Nggih diwarai. no, Pak Yai. Wijo, aku mau ya diwarai nyindir. Ayo nyuara dhisik, engko nek kurang trep lagi tak benerke. Allah bisa karena kalah biasa. Ku nek Biasa. kulino dadi mapan ayo. Mapan. Belajar dhisik. Teko ngendi? Teko Ambono. Bono mbeci. Dadi kusuman. Wong wedok kok suarane ngagor-agori to. Ah niki dereng dadi. Suarane Setengah mateng nggih. Nyun sewu penjar menika sindian apa begenggek to. Potongane kok nyemer ngoten lho. Sinden relawan. Sindak relawan iki Kok kaya nggon bencana. Lah, nggih, Nek. Kebahagiaan kok sindian relawan. Relawan nyodako yoga-yoga sing mboten kundur. Oh. Lengganan kula nggih niki sing ngrebab niku dadi. Alah jenenge. Alah bagus. gila. Ayo diajarin jenengan iku Mbak Endang ki lho. Teko ngendi? Nyanding. Iki sing kleru ki telake apa pancen? Telak iki. Koyo ngajeni sithik. Kok telak to Lah apa? gorong-gorong. Nyanding. Kurang dhuwur, kurang cilik Mbak Endang. Nyanding. Apa-apa kok ora beneran melu kene. Lho kan dipaske ngono lho. Nyanding bisa Kok dicengkok. dadi tombo. Gong le. Nyanding gong. Matono lho. Mata. Biasane nek Atau nek matane wong tuwa. Gong neng kene kok magong iki atau nek matane kok wong tuwa. Ya maklum kan gareng ki kera. Dadi Ya arep kira-kira nek nyawang ya permono jadi gong neng kono kok. gerong iki sapa jenenge? Mas Tri. Mas Tri ki ra duwe gunem ra duwe swara. Heeh. Nyuara sithik iki, Mas. piye? Wong gongene matane. Nyelekit ya. Mangga. Alhamdulillah metu sop das. Iya. Nyicil. Petengku wis ngintir-intir. Ah, Aku yang gumun ya pri wong wedok. Ndek beras 3 kilo kok 3 sasi rantek. Entak oke mangan ning tarup Pak ora tau ngliwet. Ya, mangga. Langgamipun. Langkahnya kayak apa? Ya. Tak nyanyi sik ya, Pak. Esa awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran kang goleki sing tak sayang. Mobil miteranganku goleki nara krasa esok awan nganti wengi. Eman yen nganti liya
yen kelakon nyanding slirané kalatiku kakiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan nora mendut ati kutan saya datra tak seranani son pikat mulut gando ayo Mbak Endang iya monggo Mbak Endang iya sarangan Trisula esuk awan neng omah wis ora krasan kaluyuran aku sing tak sayang mubang mubang miber aku goleki ora krasa esuk awan wangi hey hey manyen nganti liya kang kleyang tak sawang nincak ning ngepang gancangan tak rindik saka kagawan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencaan hey elok kae tak suwun kok aja ngicik udang kuning akawe pikirku seret-seretirang leretiran tak sawang tambah manis iba bunga ibu bunga yang kakonnya neraka kalatiku kakiwangian yen si bodang andut tati keberantan ora mandang ati kutan saya datra tak seranani son pikat mulute kado Makasih. sampun Iki mau apa iki mau? Ya. ini le ini pakmu Gelunganku mbok gua ngendi? Lah kae nang kono. Bocah lali kene sandang pangan bareng diuncalke kok ngono. Ampune. Iya. Gen dinggo sing orden. Kae malah nyulapi kancane. Heeh. Nyale dibukar ngono. apa Ya dipangan. Disembadani tenan. Pak Parti Kakungan Kerso. lah piye to Suguhane tahu bacem ku lho. jenang loto saus bacem Mas ya kira ning netrane nyamang gong ora ngerti nyamang jenang kok padake tahu bacem Lho, suguhane ki nek werdine lho. wedine kon Bakso. Hurufe apa? BAKSO KSO B. Bentuknya bulat. nah A Asalnya dari daging sapi. nah K
kuah Heeh. itu pelengkapnya. Nah, es. Es. Hah? Es. Apa tuh kayak lali aku? Olah gendeng ngono. Wong tuwa. Soun. Soun. Saus kok soun. Saus. Saus itu penyegarnya. Penyegar. Oh, orang tua sampai anak-anak menyukainya. Bakso. Enak disuguh kacang. Kacangnya sing kagungan kersa Pak Pardi ki ora dadakan. Kaancang-ancang sadurunge. Oh, direncana. Planning. Jadi rano sing cicir, rano sing cepet. Kene asal jlentreke kok gagas ngono kok. Aku tahu bacem. Lah ngerti ku Mas Saren ku. Kok saren. Dijeh. Nggih, Matur nuwun. Dila-dila fragmen ketoprak. Wis kono nah. Waduh, Seneng aku. gelunganku mondi. Kowe iki dadi anu Sri Tanjung Sito Mbak Pakso. Mimin. Nah. Sampean Sido Pakso. Lah, iki sapa iki? Sik nonton. Tapi sing nonton no. Engko Ya ora. kuwi durat moko ae. Duduk. Ya, Sido Paksane aku ya Min ya. Oh nggih. Nah. Wah, Aku apa, Pri? Abdi ya? Oh, kula mbok ketoprak ning ndi kok dadi gedibal. Ora tau. Ya, Dadi kula- rol. kula napa nih? Kula. Kowe sing anu ngerek tonil. Tonil. Anu ae Mas dadi diesel ae kowe. Nah. Yo. Kak, Kok disiarke sik no, sing penyiar kowe no. Turuk. apa enek wong ngerek kenelir kok kon nyiarke. Para pamirsa tresna budaya wilujeng miyarsakaken pagelaran ketoprak gaya baru. Jenenge apa, Lek? Ketoprak Trisula. Karawit ketoprak Trisula ingkang ngapimpin panjenenganipun Ki Dalang Kusni. Mugi anggenipun gelar budaya Jawi ketoprak kanthi ira-iran Sri Tanjung Sido Pakso. Mugi mranani penggalih panjenengan sami ingkang miarsaken. Wilujeng miarsaken. Rasakan sih. Piye? Pripun Gusti Putri Sri Tanjung? Piye mungguh rasamu cuma ndok ana ing Taman Sari Kepatihan? Nderekke aku Sri Tanjung. Piye? Raos kula menika ndherekaken panjenengan bingah sanget ugi mongko bombong Krasan saged ngabdi kalian panjenengan menika kula mongko bombong sanget Gusti Putri. matur nuwun Biung, senajan sliramu saka Karang Pradesan, sliramu nang kene iki jejering abdi, ning tak rego kaya wis keluarga ing kepatihan kene. Ngaturaken sembah panuwun. Wis ngancani sakdangune Kang Mas Patih Sido Pakso ngupaya kanggo bebatening praja, sliramu sing ngancani aku matur nuwun ya Biung. Dedek ndedonga kemawon Gusti Putri. Diajeng Sri Tanjung. Lho, Kang Mas Patih. Kang Mas. Cukup. Karo aku Biung. Biung karo aku. ngaturaken sugeng rawuhipun Gusti Kakung Sido Pakso. Yo antuk pamujimu wilujeng tekaku ning dalem kepatihan Sukodono. Biung, rasane kaya malih perawan meneh lho aku. Laliripun dos pundi ta? 7 sasi tinggal bojo ra kepok senggol kaya balik pulih perawan meneh lho aku Biung. Ya. Gusti Putri kok kados mekaten lho, mengke Gusti Kakung gila. Saking kapange karo garwa ki lho. Diladosi rumiyin Gusti Kakung. Kang Mas Patih Sido Pakso. Kula Diajeng tepingking Sri Tanjung. rumiyin. kepareng badhe ngunjuk menapa Kang Mas? Apa wae aku arep? Injih. Iya. Aku kepengin bakal ndangu marang sliramu, Sri Tanjung.
Mbok yo piye bojo 7 sasi ra ketemu mbok yo dirangkul apa dicium apa ngomong tekan-tekan ae panjenengan kados pundi to? Saksuwene aku nindakake jejiban angupaya tumbaling praja ing Sukodana. Angupaya tumbaling praja Mas telung plengkung gumbala telung gelung. Mas telung plengkung Iya. gumbala telung gelung. Iya. Sih, pikantuk damel Kang Mas. Antuk pamujimu antuk gawe. Itu karya piye? Kang Mas Patih bakal bebinga. Dek binga. Oh, piye? Jerone nindakake jejiban iki ing dalam kepatihan Sukodana ana kedadian apa Si Tanjung? Wonten kepatihan mboten wonten kedadosan menapa-menapa Kang Mas Patih. Kowe aja selak. Kowe aja kumbi. Kula menika garwa panjenengan lho kok mboten pitados karo bojo lho. Iya. Aku ngerti. Yen to dalam kepatihan Sukodana ana kedadian sing ora nyenengake marang penggalihku. Iku Kang Mas Patih kok malah ngento-entong ini to Biung? Ya ditangleti janglaripun menapa? Panjenengan kok bojo 7 sasi ra ketemu piye carane kok malah panjenengan malah cubriya kalian kula menika lho. Kowe laku sedeng, Tanjung. Kang Mas Patih sido paksa. Kok panjenengan saged ketika kados mekaten Kang Mas? Kula menika garwa Patih dadi bojo Patih wis matur nuwun. Kok panjenengan dakwa kula tapi ndak sedeng kanthi pawadan menapa Kang Mas? Miturut marang aturing abdi kinasih yen to Sri Tanjung wani munggah oning tatak rambat kadipaten ing Sukodana nelakake katresnan marang Sang Adipati Silahadi Krama. Iya apa ora? Kang Mas Patih, kula mboten mamak kamukten, kula mboten pengen muluk barang kang muluk kang mboten dados jatah kula. Dados garwa Patih sampun matur nuwun Kang Mas. Kok panjenengan dakwa kula godho Kanjeng Adipati menika dos pundi? Panjenengan mengopeni swara-swara gulem ceceker menika. Kowe ngerti. Kurangane apa pun Kakang. Sri Tanjung saka ing Karang Pradesan ndak pundhut garwa, ndak angkat junjungmu, ndak angkat derajatmu minangka dadya garwa patih. Injih. Ewondene ora kena kanggo tepa tuladha tumraping kawula ing kepatihan Sukodana. Kang Mas Patih. Iya. Pancen mboten kirang-kirang panjenengan paring kekucah kalian Sri Tanjung. Kula sampun matur nuwun nanging panjenengan dakwa kula menika ndak sedeng ngladeni priya liya, kula mboten trima Kang Mas. Yen ora trima arep ngopo? Nyatane wis ana bukti kang sarta nyatane. Cih. Kang Mas Patih. Menawi panjenengan sampun mboten tresna kalian Sri Tanjung mboten dados menapa nanging menawi panjenengan dakwa kula tumindak sedeng wong wedok geleman, wong wedok lemer, wong wedok muran kula mboten trima Kang Mas. Kowe wani gentis kecap kelawan garwa, tegese kowe wani marang Patih Sida Paksa. Amargi kula menika aku gemi bener Kang Mas. Kowe derajatmu wanita. Kowe dene wani marang wong lanang. Panjenengan sampun kesangeten kalian kula Kang. Ora pantes tinulat kang sarta tinulada tumraping kawula ing kapatihan. Kowe dudu kowe minggat saka kene. Sih, Der ngono lho, Der. sih. Panjenengan supados kula sumingkir saking kepatihan mboten dados kula nanging menawi panjenengan dakwa tumindak sedeng kula mboten trima. Badhe kula buktekaken bilih kula menika wanita kang tasih suci Kang Mas. Bocah wadon ora kena kanggo tepa tuladha. Lajeng kersa panjenengan. Kowe kudu mati saka tanganku. Oh, ngaten. Iya. Injih Kang Mas Patih. Menawi kedah ngagem pusaka menika pejah kula mboten dados menapa nanging Kang Mas. Kangge mbuktekaken tresna kula umpami mangke pusaka menika tumama wonten jaja kula ngedalaken rah anggondo bacin ateges kula wanita kang lemer wong wedok sing geleman nanging Kang Mas. Menawi rah menika nggondo arum nggondo wangi ateges kula wanita ingkang tasih suci lan ngugemi tresna sejati. Tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Ora susah ndadak kesuwen
Nyepet meripat luwih becik kowe tak pateni Sri Tanjung. Ban kowe arep bilo. Iya. Gusti Putri kenging menapa Gusti Kakung? Gusti Putri kok pecah to Gusti Putri? Sing kok kok kono. Oh, klentu. Kowe arep mbelani marang Sri Tanjung iya. Boten Gusti Kakung. Ananging kala wau Gusti Putri menika saderengipun panjenengan perjaya menika. Iya. Ngopo? Oh, sakit Kang Mas. Sakit. Apa kok Mati, sing iki kapak-kapak mati. wis mati kok. Oh, perih Kang Mas. Sakit. Gusti Putri kala wau ngendika menawi Ludira menika anggondo bacin, menika ateges Gusti Putri menika mboten menika tumindak sedeng kalian priya Iya. sanes. Ananging menawi Reh utawi Ludira menika anggondo wangi, menika ateges Gusti Putri menika tasih ngugemi janji suci kalian Kowe arep panjenengan. mbelani Gustimu, kowe tak polosane. Mboten belani. Delak. Dipun buktekaken kemawon Gusti Kakung. Ludira menika tasih wonten pusaka panjenengan. Kowe arep mbelani Gustimu iya. Saestu mboten Gusti Kakung. Apa sisan gak ontapke nyawamu kowe? Ampun Gusti Kakung. Mati kok polah ae. Mekaten kemawon. Sri Tanjung. Ndak buktekake ucapmu marang aku. Mara coba aku kepengin bakal ngambulu dira ingkang tuwuh sangka anggamu. Loh. Wangi. Lah. Lagi napa to? Gusti Putri. Dara Putri mati Wis ya. telat sing klutur rencana mau kok pas susah banget. Alah mati tenan. Pernapa bayaran kok mati? Wes yo bareng gelem turu apa mati kuwi. Nah. Nah, sesuk diolah neh, olah neh. Niku rep meneh menapa tetep mati niki? Wes, wis sida ras, golek turun kaya Gurnat apa kaya Sinta. Ya Allah. Wes, wah, ya apik pramen iki. Apik ya, Pak. Rajane jaman kene bakal tak jenenge Banyu Wangi. Tangi. Sampun. Wes. Lah ngono kuwi ya jangkepe. Heeh. Maksude Mula ki legenda Banyuwangi. Banyuwangi. Wong lanang nek cemburu aja cemburu buta. Cemburu buta. Heeh, dadine KDRT penyiksaan, ora itu. Dan seorang wanita kalau suaminya lagi menunaikan tugas, entah tugas negara, mbuh golek pangan, mbuh ning ndi wae, wong wedok aja nglebokke tamu lawan jenis ning jero omah. Lah, nek nemoni tamu ning teras, bapakne mboten ten griya niku Pak wonten dawuh. Aja malah mandang mlebu wong bapakne ra ning omah menika ora itu. Lah dadi menika nggih ndak. Lho ketoke mung nglebokke tamu lho, tetep disapa, dimanggake ning aja dilebokke jero jagongan wong loro glenik menika. Dadi ora itu MKS. Apa kuwi, Pak? Mumpung kamare kosong. Dadi ngono ki marake daredah ngono. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Iki mau podang kuning Sampun. sampeyan ketoprak. Apik tenan ya ketoprak eleke mung aku kon ngerek Apa? kelir. Nek mbiyen ki warga mulya Jamburjo ki ngerek kelir ki karo nyiar penyiar. Penyiar. Dadi ora mung sak jurusan tok, ya ngerek kelir ya nyiarke. Lighting. Lah iya, menjiwai tenan ya Mas Bos. Apa? Ngapa? Aku pengen dadi Pati Sida Paksa. Sik dadi Sri Tanjung kuwi.